Tembang Macapat inggih punika salah satunggaling wujud sastra Jawa tradisional ingkang awujud puisi. Tembang punika dipuniket déning paugeran tartamtu, kados guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Saliyane punika tembang macapat ugi ngemu piwalang lan nilai-nilai gesang ingkang migunani tumrap masyarakat. Tembang punika asring dipunginakaken minangka sarana nyampaiaken patutur lan ajaran moral. Pangertosan pangkur. Tembang pangkur inggih punika salah satunggaling jinis tembang macapat ingkang kalebet wonten ing urutaning tembang macapat kados Dawe Mijil, Mas Kumambang, Sinom lan sanesipun. Tembang punika nggambaraken fase gesang manungsa ingkang sampun diwasa lan wiwit ninggalaken hawa nafsu saha tumindak ala. Paugeran batur. Tembang pangkur gadhah paugeran. Guru krap 7 larik, guru wilangan lan guru lagu 8A, 11I, 8U, 7A, 12U, 8A lan 8I. Watak pangkur. Watak tembung pangkur inggih punika gagah lan semangat, nggambaraken perjuangan saha tekad ing gesang. Makna pangkur. Tembang pangkur biasane ngemet piwulang supados manungsa saged ngendhaleni hawa nafsu lan tumindak becik ing gesang saben dinten. Ojo nganti kesasar, urip kudu tansah eling mudi kebecikan supaya selamat gesang wedi saka tumindak Allah. Nguludikate budi pekerti dadi wong kang utama.